Alhamdulillah dagangannya ki mengko wis laku ya. Gak rugi lah kepenaan golek janur saat terhubung kresik laris kayak gini. Gak rugi ki mengolah kemacak ngene. Daganganku yang malah laris. Saya tak ngitung duit sih aku untuk piro ki mau. Mereka yang riyo kok ewane kudu sedih ya itu. Agar kamu takbir mesti kudu nangis saya rasane. Tapi ya po tak tangisi. Dewe aku ora ditulur rek. Kata aku wis kadung panas jajan ya. Tapi yo ono kok rene lho. Banget tenan cawi. Padahal yo riyo ya. Ora ora cawi salah ngono aku ya akeh. Masa cawi lali nak riyo ya. Kadung sak cepana jajan akeh. Ora ndang moro-moro. Ya aku yare Mama Riono nak pacaku paling ngene. Masa yo ono sak geger dhewe ya. Cukup banget tenan nak cawi lali karo aku. Ada cawi disane ngono aku yo akeh. Terus nek diambil paling ambil kok batang urip kok kuwi. Masa tak parani ya yo ono sak. Itu tak jajali. Oh iya. Tapi cawi yang riyo ora tau nang omahe. Angger diparani wong-wong mesti tutup to, Mai. Yo tak sedarase aku ngene wong-wong. Nangga teno yo ono lah yo kere pesangon tenan sing aku. Tapi sepose ya sing tak parani. Padahal aku ora didusoi karo wong-wong. Justru sepatu ke wong-wong sing marang aku. Tapi riyo sih ngene kok suwe ngene to. Lho. Bener kira riyo ki. Tapi kok masih ada suara takbir. Masa ki kupengku kerungonan. Lumayan untuk 150. Engko tak kepiarna kena digenjong cah cilik-cilik. Itu di mana ya? Iki jek wake. Apa tarono ae ya? Wis tarono ae aku. Tapi prosoku mau sholat itu ya aku. Duh. Ya masa masalah sunnah ya. Tapi kok ruame ngono. Coba. Saya masa ya ono guys. No. Saran sopo? No. Duh, iki lak teler ya. No. No ya no. Ana opo ler? Pacanmu koyo bengkel Pakistan ngono. Iki masa sing apik iki to ler. Kayak aku ngene lho. Bagus ya kayak ngene. Selera ini punya pacar kok dukun capul kok jadi ganteng. Jadi bagian ganteng aku tuh pacarnya. Setono, mandeko taruno aku. Jadi cawi roh Rio ya pora to. Kok pacaran malah kayak aku terusan ngono. Ana opo ler? Pare dhewe. Iki lho, dodolan kupat iki lho. Oh, kok pacarmu kok ngono lho. Yo iki sembere laris. Lah rumangsamu kaya awakmu kaya temu sual, klontrang-klontrong tok. Ora kelerain wae. Apa bete? Apa gatel pesenanku ora tanu masjid ngono kok. Lambe ble ae. Kene lho lungguh sik tak tari penting. Tane opo? Asta kene sik lho lungguh sik. Setono. Iki lah kira pertama kok digang kupat lho. Lambemu. Wong dodolan iki ra ro dino. Setono. Aku ki meno arek sejarah ngonamu. Lah kok malah aku petan kowe dagang kupat lho. Kowe ora ditulur ae kira sejarah. Wong saiki lho lar, dulur ora duwe ora dianggep. Makane kowe aku dodolan. Ono entuk dhuwit ponakan-ponakanku lho padha moro. Oh alah ngono to no. Lah wis aku oleh dhuwit piro terusan? 150 tak lar. Lah njelu aku. Lah tak idoni tanganmu engko. Mbok kerja kono lho. Gawe taro kancamu ae kowe iki. Kok mesti ngono karo aku saiki. Wis aku ngene ae. Malah aku sere ngene berantas. Krung-krung jadi cilik-cilik kok anti-bantu duwe angger yo kuwi. Dukun kocrok entuk duwe kandi yoan. Lho, ya babi. Lho. Maksud to ler? Wong wiji babi. Lha yo kenceng piye no? Lah wong piro pasiane lho akeh. Ora trimo wong kene tok.
Masa to ler? Lha wong diae. Setono. Saya tono paisane mbebenas kok diae. Komberon. Kertosono. Lengkong. Pakistan. Arab Saudi. Arab Saudi lho yang ngabrakan kuno. Masa to ler? Iya, demong kok. Wis, ayo rono. Belum entuk duit 50. Kayak lumayan ketimbang aku kebetulan kupat. Gua waktu. Ya wis ayo, nomor berapa? Ayo, Selabek wing kotamune wong wi. tak goceng ae no. Goceng iki. Ayo ayo. Dewi terus piye kupanono? Alat gua ae. Jenure iki piye? Wes, kembauna pisan. Tempat sisan. Wis ayo. Mas. Kupat. Pak. Bu, kupat bu, kamu no. Di premisi nang dodol iki. Oh, iya lah. Bah. Bah. Bah, Bah. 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 Karena iki paling nawonge. Soy paling lah. Sopo to iki? Assalamualaikum, Mbak. Yo kasar mulai. Gelem mau-maune assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki sapa iki? Masa lali, Mbak? Ya lali pacarmu koyo bengkel Pakistan nek. Iki saya iki opo iki bengkel iki? Gede, Mbak. Udah lah. Ya pantes pacarmu koyo ngene. Iki yoyonan kok pacarmu koyo ngene, memper apa ora? Bagi mau aku dodolan to, Mbah. Dijak sejarah karo teler. Lah nek iki sejarah pantas, pacarane koyo wong timur-timuran ngene iki. Iku awakmu. Lah aku ora ndene atas sejarah, Mbah, asline. Lah kok gak duwe niatan sejarah piye to le maksudmu? Cuma ada ciri pertama itu, Mbah. Ngono. Ayo ji akeh kok dinone. Gue selesai ngebleh aja no we. Nekle dadi salimi. Mbah, kula kali rencang kula yono niki Nggih. ngaturaken Sugeng Riyadin. Sik to. Iki kancamu loro to iki. Dari Yadin sapa to le? Oh, alah, Mbah. Piye? Sugeng Riyadin iki njaluk sepuro, Mbah. Oh alah ngono ya, padha-padha. Iya to iki, Mbah. Piye to iki? Aku yo gak roh to. Biasane kan wong-wong kan langsung delok sepuro ngono kae. Ya wis. Ya wis padha-padha le. Kalian tinggal malih, Mbah. Piye le? Jembut ketelep santen menawi luput nyuwun ngapunten. Le bahasamu iki lho. Monggo pinarake. Oh, iya, Mbah. Ki mau tamuku yo akeh le. Ya ya jajan entek, Mbah. Yo embuh iki wong-wong iki jan ro aku saya karo jajan. Lagi kok pacarmu kok koyo ngene sejarah konjie wesan. Lagi Kene, Mbah. Oh alah tak kira nek mubeng kampung ki mau. Karane wong kampung lho. Padha tutup kabeh, Mbah. Kayak men iki no, wong kampung padha tutup kabeh le. Tapi nek bengi ro wame dalan-dalan padha sejarah kabeh ngono kae. Koyo pasar le. Oh alah. Ngono to, Mbah. Yo le. Sik to, Mbah. Aku ora tau rene kok sawangane beda ngono. Lah piye piye to? Kemari akeh masing ngene. Yo yo no. Kene pasienku akeh. Piye to iki le? Sombong saiki. Yo to le, piye nek sombong. Saiki wong nek sombong ora disegani ya. Mbah ya bener awakmu. Lah piye nek ngono. Aja. Nei. Wis rasa gablek. Anyem rokok aku. Rokok sapa wi? Jaluk, Mbah. Oh ngono. Yo. Rokok medhek dayung ae kok. Lah, jadi kancamu apa mari mak 4? Kok koyo ngene iki ku teh. Telo. Iya tau iki, Mbah. Kancaku ki gayane menyesuaikan, Mbah. Nama cah India niki yo ngene iki. Pokoknya nama cah gendruwo. Iya. Rasa belik malah, Mbah. Walah, ngene to. Heeh. Tapi kok nek tawas-wasi kok berarti kok koyo mak 4 to, Le? Lho, ora to Mbah guru-guru iki. Kenapa? Iya digebuki jadi babi kan itu. Oh alah, kuwi to bocah. Heeh. Jenenge wong loro kok gambli ae. Iku to. Lho, banyune disi. Jadi banyu garis sama tok. Kuwi banyu suwan, ben awakmu yo ben bilang mari ya yo. Ada banyu putih kok. Wes pitok enake. Jombe to diakeh wi. Awakmu yo ben mari.
Jadi calon aku sing dibahas apa to? Kok waras. Ya awakmu kuwi lho no. Pilih kabeh kondisine iki. Ya Sampai ora menceng-menceng. apa-apa. Lha kok sampai menceng-menceng ngono dulu. Penghayati bos. Apane sih dia yati? Lha iki pacane ini. Oh alah, ngono to mau. Aku iki tak jadi jajanmu, Mbak. Yo dadi kok ngono. Jajan apa wi? Seklon. Ana apa wilar? Klot. Weh, duwe mbak. Ben, tamu kok koyo gatel kabeh ngene logate. Duit wi, ngene balik no. Piye to mbak? Sukron. Wis mbok sugono kok mbok delok maneh ya. Kene engko nek aku metu ngono ke baru tak kei. Kene nang. Oh tak kei panggan. Tenan apa ora? Tenan wis to aman-aman karo bae iki. Wes Sukron. Aku tadi jajan ngene, Mbak ya. Ya wi, bisa giliran wi ya. Siapa itu? Lah ngene iki sing roti tenam. Lah iso piye mana nek karo tenang. Oh iya mbak. Lha wi sing ning ngarep sapa wi? Ya wi karyawanku tak gaji go parkir. Engko tamuku gawe wakakeh. Oh, Mbak. Lah iya betul to, Wi. Ya betul wi. Kenapa? Kok kenal wae? Iki kenal yo kancaku ngaret e. Oh alah. Ya, Mbak. Kancamu gaya aku tok to. Aku nak karo kowe kanca ngenteni duit to, no. Enak kalau kumpul iku kanca bisnis. Wah. Gimana ya? Ayo beli. Ayo, Mau ndek duit kok. pening iki. Balik mbak. Oh no. Harus jarang guna liyane. Lah wi kok bedamu kae enek kumpate. Bayar ben apa? Dodolan mbak mau. Dari yoyo pertama. Lah mau diceluk tawar natar dodolan golek duit. Oh, tapi orang masuk no. Yoyo pertama kok. Wis dodolan kupat lho. Lah diganyoni cacing cilik mbak. Oh. Wis nek iki lanjut nang ndi? Gue mau mbak. Tapi saya sedih to, Mbak ki. Terus mbak. Tak boleh sih aku. Oh, ngono ya, hati. Mbak tak boleh sana, Bu. Oh. Jadi balik, udah makan-makan. Mbak. Pokoknya ada yang kurang to. Jadi nambali harus bisa ngoni. Nang ada uang abang kok kuwi. Oh, iya, lali aku. No. Duduk kowe mbak. Umroh stok aja. Oh, iya, lali aku. Sini iki ya. Mbak. Ya. Oh, ya lali aku mau. No, gitu kok asik iki no. Sun mbak. Gitu kopi. Oh iya, Mbak. Sun. Yus mbak. Sun aku. Ya, Boleh mbak. hati. Tak boleh, Mbak Wian. Assalamualaikum, Mbak. Salam. Belum. Saya tono. Iya. Ki duwe sampeyan kae nak tak tukono kopi to yo. Ayo rasa turu aku. Ayo diwang sekti. Iya. Aku kayak dulu sama mereka kan gitu es. Dia kena kenceng manis aku. Lha yo. Ayo balik sak. Lah apa kok balik neh? Saya Mbak. Duwe ki ora tukono kopi to yo mesti rasa turu to aku. Nah aku tak tekono es teh kayak kenceng manis aku mbak. Bisa karepmu to ler. Butuh kok nopo ngono lho. Kuwi mung logat tok. Tak kaya sekta kuwi dan tukon nopo ngono lho. Wis ale. Oh, gua bleh ae wae. Oh alah. Kita kira bukan gitu kopi to, Mbak. Ya ora ngono. Gimana lu mbak? Tak boleh sih aku. Ya, Sun ya. oke. Makasih, Mbak. Ya. Jadi buta kok. Enek ae taluro. Terus pricing ngene padha gak ngendah kabeh. Pemene sing klambi putih kuwi. Nek nguntal kaya turun bedok. Sing sitoke kuwi kaya diarani kaya India ya ora kaya India. Kaya wong kotlok. Wis lemu. Kaya bu sisa awake. Wes.